Ngevlog dino iki. Dek bengi iku kebetulan aku lagi metu ndek Cepu Bolo, arep servis HP ngene bojoku. Karena wis beberapa hari iki HP ini iku mati bolo. Sekalian jalan-jalan bengi ngene iki karo tak tutui suasana kota Cepu nek malam hari. Kayak kudu ya wis berjejer-jejer ngono kae bolo. Dan iki singkat cerita wis tekan tempat panggon servis HP ini bolo. Iki panggone ndek Oasis Tuk Buntung sing arah stasiun kereta api. Karena iki mau tekan kene rondok ngantri saithik. Dadi daripada jenuh mending ayo golek mam sekalian bolo. Langsung wae iki menggok ndek Pujasera sing burine gedung Susasono Suko Cepu yo bolo. Setelah iki mau ngenteni beberapa menit, iki pesenane wis dadi bolo. Pokoke ndek kene iku rekomendasi selain makanan enak juga harganya murah. Sabubare madang iki mau jamnya wis menunjukkan pukul 9 malam. Langsung capcus pulang wae. Iki bolo vlog singkatku dino iki.